kurang manis tambahi gula wes yo wes dong rikame gresik gunung kita goyang lagi Mas Agus. Kari manis kurang manis tambahi gula wes yo wes hang dipikir apa kerasa kari manis kurang manis tambahi gula wes yo wes hang dipikir sing ana kuno kari manis kurang manis tambahi gula wes yo wes hang dipikir apa kerasa Saru, Riko, Nangis.
Nggih, nyuwun apa? Nggih, matur sembah nuwun. Nggih niku saking pundi Mbak Wiwi? Pripun? Niku sinten? Niku mau Bu Camat. Bu Camat. Bu Camat mboten nderek mriki ta Bu Camat. Niki masuk TV lho, Bu. Diatur. Oh nggih, Mbak Tuka. Nggih. Diatur Ah, iki sinden kondange Jawa Timur iki. Ayo saliman sik ben gak salah paham. Lho, ya gak Abdul lek gak munggah mrene lho. Nggih. Ayo Mbak Tut. Napa apa? Kemerubut. Napa? Podang kuning. Nggih saking Abah sinten iki? Lali janjine ninggal katresnan. Nggih. Ah, nggih ampun Matur ngeten lho Pak kasih. kula niki lho Pak. Ampun ngeten lho kula niki sungkan ngeten iki. Bekne wonten tunggale, Pak. Lah nggih sing biru-biru nggih enggak Mbak Vi nggih. Nggih. Nggak niki mau yang kok hijau. Tunggale ngeten lho, Pak. Nah, Ayo 1 2 3. nggih ampun repot-repot lho, Pak. Podang kuning. Alah, barek bagus rek. Ya wis tugasmu wi. Lali janjine Podang kuning. kitir sumilir. Podang kuning. Nggih sesarengan ludruk Striase Arga Baru Indonesia. Kita goyang bareng-bareng campur sari Striase CS. Yo.
aja lali membelenggu Sindanya 1, 2, 3, 4, 5. Ada 5. Nggih, terima kasih ya Pak Jenggot. Oh. Sapa to? Pak Breng. Bapak. Oh, Pak Jenggot, bukan Pak Breng. Napa niki gendinge jenengan? Gendinge apa? Sida rondo. Sampe kok ngerti nek sakmene kae rondo. Mosok rondo kabeh. Gak sida surate larang kok, gak sida rondo. Sida Gak ta? sida, gantung. Sida ora? Gak sida. Larang kok. Sesarengan Sri Asih harga baru. Yo, oh. Ayo, ayo Mas. Ayo. Pipi. Dalam sama. Ora burung ya rondo ki. Sida ora? Makane gak sida kok. Ayo Pak yo. Yen mula sliramu wis tak aturi. Golek bojo sing welas kaya aku iki. Pungkasane sliramu digawe lara. Ora murung saiki ning rondo to. Ora.
nggak mau naik ke panggung Mas. Sinten Mas Bud? Apa? Ini loh juragan kambing. Juragan Nggak mau naik kambing. juga. Ayo Mbak Mas Wulan. Bud. Bojomu Mbak Wulan. Kon ngantuk apa dereng? Ayo, Bu. Dereng. Dereng. Gak oleh ngantuk. Sesuk gak anak maneh soalnya. Nggih. Karo Pak. Nggih. Goyang bareng Sri Asih harga baru lagi. Nanti Mas Bud. Ayo angkat bola. Anganku ngembara anembus neko ngitung lintang sesulung pada rembulan tak goleki ono ngendi si pancerito tak titipi kitong terdekat jantung lengitan lelungan kang rerabatan ambu swara kang rengkut jiwaku tak kirimi kayang kite tak sampir kiangin sumilir ora rasa siramu tansah tak pikir Rino wangi wayangmu beda hatiku sing aterako saumpama kapan boyo aku bisa rekut lintang renggut endahe rembulan aku sangat lelametanmu sekarang makan ing ora-ora sangkan relakan hatiku lampu mete sing tirta kanggo nelesi lunga hatiku. Ayo yang minta Banyuwangi Pacitan tadi mana? Kok nggak ke atas? Ayo Pak. Pak. Yang mengagumi kepengen hati Kisahmu pikiriku hari nawangi ketenun mata Ia adalah hanyar kain Hano pinggir segera bernaik Banyuwangi Pacitan Ora lali omongan sakelingan Lewat dalan Banyuwangi teko Pacitan Ana ganti rasane terus kelingan Sumilire angin seguro bernaik Ana ganti sore sirika tresnani Anyar kae Ana pinggir seguro bernaik
yang minta si Dorondo sing lekno. Ayo cabut. Ini bareng Sri Asik Arga baru lagi. Kue nama bu. Ayo Mas Budi. Sri Asik Arga. Ayo ayo. Ayo ayo. Ayo ayo. Masukkan belakang layar. Yo kowe.
Kita goyang kembali. Sri harga baru. Cak Budi nyanyi, Cak Budi. Ayo Cakku. Oh, rati. Wong eling manis ati. Setiaku wedi marang Cahya Sulasmi. Wong ayu mugi narya tombo susah jroning atiku. Senajan aku banyu segoro tresnamu ora bakal sero. Oke, kanton kembang kopi ini nggih Mas. Gulune sama Mbak? Gulune Pak Jul. Sun meriwing
jumeneng mriki duet kali kula. Ayo Pak Sekar. Sri Asi Arga Baru iki. Terima kasih. Barakallah Pak Sekar. Yo. Duduan tuyul cilik arane pasir tukang bageli ono ing pinggir baru ketemu awak lagi nesir gelincutan kaya kelangan pikir Uwe kelapa anane keluku disikari diparo dadi pitu saben dino Kamutin, kamutin. kangen rika pamara kebetu Mbak Mutin, ayo Mbak Mutin ayo nyawer Mbak. ayo Mbak Mutin samari Arang-arang bakar kendang nyangkut genyi liwat kering awakku iki pikiri masa Pak Sekar kendang rejo sabidun timbangan condot timbang urung kaluwek buluku pedot rungokno ya gadang sawi enak urip lan ngopo Mbak Mutin. iki estunipun kanggo riko Mbak Mutin. gadang raja sajurung diperedeli yen ra percaya padang gadang iki ya ayo Jonggrang disawer kita Mbak Mutin, monggo Mbak Mutin. Ya, semoga Kulodrong Sri Asih Arga Baru semoga tetap jaya. amin Tinggi sukses selalu juragan Pornitur. Roro Jonggrang pancen kowe ayu tenan ora apokal yen aku nandang kasmaran waspadakno prajuritmu kalah perang mula kowe dadi wanita boyongan Joko Bandung kowe aja Mbak Mutin. lumpuh barang iki kanggo kuturung rampung bela pati kang Mas Prabu Kumolo kang wis sedo lah kowe ngono segoro ya wanita keparat apa ora ngerti yen Bandung lanane jagat putra ratu pengging Raden Damarmaya aku duwe ati-ati sekti mandraguna Rara Jonggrang manuta sun kudu karo manuta cahya Joko Bandung aku tak duwe perbono kebonmu apa Candi cahya sewu sewengi kudu dadi iya Jonggrang panyuwun mutaku Jonggrang kirimu selah Bandung lah iya utang ini
kurang siji gara-gara diobong-obong. Monggo. Terima kasih matur suwun ganti Mbak Napa Mbak Mudin. Mudin? Oh, Lah, kabeh. lho. Nyawer sih. Wis entek. Wis entek. Duwe mbakku durung cair. Langsung aku nyawer 600. Durung cair. Ayo Mas Agus kapelut. Seriasi Alga Baru. Kalampun terus liramu batin iki anake tasaku rasa tresno kang tak endem sarwa mikir ati tansaya kaya ora bisa ngerti saben wanci tansah amudu ati nanging aku ati bloko pungkasane temahan loro tresno Ulo sawah sapa ngentu datang uwak atiku wis kapelot saipu bunga rasaku lamun bisa tekan penting seliramu Pripun terakhir niki nggih? Nggih Sampai terakhir ente. sampai ente. Terakhir. Pokoknya nek Nggih. durung Pak Gun munggah iku durung marem. Penjalukane Iya. wajib sampai ente. sampai Biasanya ambek kula aturaken dumateng Teko. masyarakat Kepoh Kabupaten Jombang sampai teh kok ngono kok ndati
Si